Weh, Mas Agus. Mas. Iki nyapa? Yo, resik-resik dagangan to, Mas. Iki poso pertama to. Iki piye carane ampre piringku hias aku ben mlumpuk ben apik no piye Mas ya? Yo iki barange kok Apa iki? Iki almari gerabah 3 pintu, Mas. Kok gede men to Mas? Iya to, kene engko kena mbok ada gerabah, ya to kita pesanan Mas, dikon nambah hisap. Oh. Ya to kene mbok ada piring. Rantang bisa masuk gitu. Wis gerabah-gerabahmu dienggo anu ki iso mlebu kene kabeh nggo persiapan lebaran lho Mas. Oh iya. Heeh. Lah kene kok mbok ada piring-piring yo wis tambah mending mbok ada piala apa boneka wis mlebu kabeh iki Mas. Dan masuk berarti. Lah iki dhuwure Mas 2,20 m. Ya ora sedeng to omahku. Walah ora sedeng wis gampang wong iki iso dadi loro lho Mas nek diangkat kene lho. Oh, kenokdon to? Kenokdon. Istimewa no. Iki dibongkar to Mas. Heeh. Ngisore sik dilebokno. Mari ngono engko sing dhuwur lagi dilebokno. Ngono carane. Regane mesti larang iki. Larang iki opo to? Ora usah Mas, barang larang iki murah ae. Murahke pira? 2.500.000 ae. Tenan apa ora kowe iki? Tenan Mas, 2.500.000 wis tak terne ning omahmu. Ongkire pira? Ongkir gratis. Gratis? Gratis. Enak iya. to. Bayare iki COD Mas wisan. Wih, iso COD 10 ndi ae? Jawa Timur, Jawa Tengah, Jogja, Madura kuwi gratis ongkir ya toh. Pembayarannya COD barang nek wis teko omah kuwi lagi dibayar. Ada uang, ada barang ngono kae lho Mas. Berarti amanah pol berarti ya. Amanah. Lah cara pesene terus piye? Pemesanan ada nomor di bawah bio profil langsung dikring-kring. Mas, lemari gerabah 3 pintu kirim ke Madura. Oke, siap langsung berangkat. Oke, siap. Pira, Mas? 2.500.000. Oke, terus. Ya, lemari gerabah 3 pintu harga di 2.500.000. Jos.